Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunia wa din. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Amma ba'du. Alhamdulillah kanti sak meniko, kita sedaya saged kepanggih wonten Ramadan ing taun sak niki. Punapa malih Ramadan fil ma'had. Rancang-rancang anur ingkang sami bingah. Ing kasempatan menika, kawula badhe sekedhik matur babagan kasarasan. Kasarasan menika kawontenan sejahtera saking tiang gesang saupakara jasmani ugi rohani. Kasarasan menika merupikaken anugerah saking Gusti Kang Maha Agung. Kersanipun kita sedaya saged ngelampahi kiyatan. Kita sedaya ugi kedah ngrekso kasarasan saliro kita piyambak-piyambak saderenge telat. Menawi kasarasan kita sedaya tetep kerekso, pramila kita sedaya saged melampahi aktivitas dinten-dinten kanthi lancar amargi lebet salira wonten jiwa ingkang kiyat. Dadosipun kita sedaya saged njejer prestasi langkung kathah kagem sangajeng bangsa kita sedaya. Amargi bangsa ingkang kiyat menika bangsa ingkang sehat. Menawi masyarakat sehat, mila satunggal bangsa badhe dados sehat ugi kiyat. Mekatena sewalikipun, tiang ingkang kathah sesakitan, milo satunggal bangsa badhe dados lemah. Rencang-rencang anur ingkang sami bingah, menggah ing paminten-pinten perkawis, kagem jagi kasarasan salah satunggalipun inggih menika olahraga. Kejawi olahraga, kita sedaya saged ngasringaken pola dahar ingkang sehat. Saklajengipun inggih menika ngaso, kathah saking kita, ingkang lumangkung migantosaken panyambut damelipun wonten ngasonipun. Punapa malih kawontenan sak menika wontenipun COVID-19 utawi virus corona. Kita sedaya ugi kedah tetep waspaos, lebet njagi pola gesang kita sedaya supados tetep saras. Wonten benten punapa kita sedaya tetep patuhi protokol kasarasan ingkang sampun ditetapaken dening pamarintah. Ugi dados pelajar, kita sedaya saged mugenanipun kalian perkawis-perkawis kalian bentuk pola sugeng ingkang disiplin. Kadosto bentuk pola sare ingkang cekap udakawis 6 dugi 8 jam. Siram ugi sarapan ingkang wonten lumangkung saderenge sekolah supados mboten kraos ngantuk wonten kelas. Ugi kalangaso jajan daharan ingkang sehat. Cekap semanten ingkang kawula aturaken. Mugi-mugi saged migunani kagem kita sedaya lan mugi-mugi Gusti Allah ngrekso kasarasan saliro kita piyambak-piyambak. Nyuwun pangapunten menawi wonten salah ukara amargi kula manungsa, manungsa ingkang boten luput saking kalepatan. Wabillahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.